kunes yen kapusus ing driya manganti
Darane dadi pundi to? Urung ngepak bojo men kula wis entek-entekan. Ora kelingan kowe. Aku duwe kan rezeki sithik wae, anggere bar bayaran aku tak janang lan pasar. Duduke dijimu, wah kene iki nek dinaik terus. Kelingan ora? Bayarmu ki piro? Piro? Karo aku ngakoni nek akeh kowe. Kowe kan pasar kan. Aja nganggo dhuwitku sing sak opo. Ane kowe iso nganggo gelang ki? Apa sing nukoke? Nganggo dhuwite sapa? Ayo sapa sing nukoke? Nukoke kowe iki dhuwite sapa? Dhuwitku ta. Tak kelingan kowe. Lah iya iki tak gawake. Ali-ali barang kowe. Ayo kan jane dhewe kowe ben kepara aku ya Iso tak sing piye? cedhek wae jeneng. Ora tanggo arep tak donang ganten. Nah, jengkel kok kula murih Ndara, kula yang kemutan zaman niki mlayu-mlayu niku wah sedih sanget Ndara. Kula niku zaman semanten lah sing nyapu teng dataran mriko. Niki sing Yurian niku mlayu-mlayu. Kang, aku telat Kang. Telat kok. Sambat karo aku ki aku ngopo karo kowe? Jangan ngoyorong tau. Kang Senan yorong tau kok. Telat kok sambat aku. Telat karmu. Telate ngopo? Kowe ora muni telat karo aku. Ape muni telat lho, aku ki telat kan teko rene kuwi kok dadi telat kok. Ya Luas aku wis dibacot muni. Goleke nanas nompo kok. Aku kono. Kangenan kula Ndara. Kula pun tobat kula mboten sing ndek bojo. Kula ndek bojo ning mboten ning kalah ya. Ndek bojo ra ning kan iki untunge gedhe. Ora iso pegatan. Sing arep megake sapa ayo? Ya ora ono. Kula Ndara, kula pun rada putih. Ndara lho. Ayo maju. Kersane piye? Ning ndika ping lirik iki. Ya karangake. Nek sing kawa ki ngendika Banten tak seneng ya. Yo ora Apa apa. Ndara? Wis nggonmu 400.000 bener. Mboten Pak, Pak ning jaman semanten kula cerita. Ngundang kamu udah mana? Apa sudo? Ngertas Jawa ket siang wau. Rame keselento to. Dimirike. Kowe iki jane sing bocah apa wis tuwa? Pun derek. Gawe wong tua apa bocah? Pun ben bingung. Kok malah gawe Enggak dia wis susah kok. Sampun sepon Ndara. Kula menika nggih matur werni-werni. Kajengipun Ndara menika sungkawanipun saged kita. Kula ngertos sungkawa panjenengan menika saprokipun kang garwa menika dipun cepeng nggih ta? Sakmenika sesarengan ndedonga mawon. Mugi-mugi kang garwa enggal luar saking pidana. kaya-kaya aku wis ora ono pulaga. Tesih Ndara. Tikerku aku ki mater utang. Lah, menggale anak presani kang putra menawi nang dalem lajeng sumpawa kemawon yang putra mangke lajeng dados Jarmo kang koncatan sima wong
Nggih. Sak plokipun. Saklokipun iku. Sasampunipun kula matur warni-warni, nggih juga menika lajeng lecar penggalipun menapa mboten. Ning tinimbang wau kalian sakmenika sampun bedanipun kata. Sampun lagi lecar penggalipun. Ya. Iki ngene, Mas. Jas pundi? Iki ngene man, iki paman. Kuasa aku arep muni. Nggih, Jo. Ning becik pancen kowe kuwi minangka abdi ning kepatihan iki wiwit Kakang Jaya Sudargo nganti saiki. Nggih. Diwet-wet. Nggih. Tetep gagas waras. Sing dipikir ana kene wae ora perlu mikir kono-kono. Ya. Nggih. Wah. Boten saged ya. Lho kok ora bisa piye to? Yen namung mikir wonten mriki, ora mikir kono, berarti pun mangke. Niki sampun wonten kang menggalih. Lho tegese kuwi kewajiban ngono kene, kuwi dirampungke nganti rampung. Lan dadi utawa nuju prana kanggo nyanti lah ngono to. Nggih, mugi-mugi ngalih jatuh pun. Sinten tiyangipun to, Ndara? Karo kowe lho, Mbok. Lho, nggih. Sing pinter, sing prigel. Ngomong. Monggo lenggalipun paman. Ya miatur iki. Nuwun sewu kami. Wis kene wae. Umiatun Kados pundi paman? kene iki lho kencang. Sawet cekok to, Ndara? Sawet cekok. Ya kahanan kaya ngene iki lah ya wis sak lumrahe. Kira-kira duwe jamu sing majak apa? Boten wonten matur wonten mriki. Ning aku ki ering lho karo kowe iki. Senajan to wis lalu yuswa ning wah sajake isih sumringah. Oh, izin lah. Saka kaduan iki isih kaya Joko. Yen boten sumringah menika wau wonten ngendikanipun Ndara Putri. Wis tinimbang ning gabuyan wong loro wis kuwi Pak wae maju. Ya kok menawa matur mboten sak kula pek sesuk rak gogrok dhewe kula iki. kaya wowoan bae. Dikepenake nopo. Nggih, napa seketan Ndara? Kados pundi? Wilujeng rawuhipun. Iya. Cek. Kanggo Umiati. Nggih, Gas pundi? Lho, Iki sing di aku ki matur ngersani kanggo Umiati. Rani sik rene. Ning nyenengke lho. Ayo dipek. Sak suwene aku wis diwisuda dadi patih ana ing Rembang kene. Muga-muga aweta. Amin. Kowe sakloron kuwi iso momong anak putumu ning dalem kepatihan kene. Ya. Sungonipun kula suwun Ndara. Kanggo Umiati. Nggih. Saking ujuk menapa Ndara? Saking ujuk menapa? Yo. Asrep-asrep kopi. Ya wis kono sak. Prayoga. Oh nggih. Kopi menapa? Teh. Ya nek ora kopi ya teh wae ora apa. Oh nggih. Teh wae ra apa-apa. Kok malah sing nundung aku kowe Ndara. lah ya wong aku ki aku nggih kok awake Paman, Aku ki ora arep nundung ki ora wong jenenge kowe ki tinemu luwe tuwa kok. ya kudu ngerti. pundi dalem sewu. Adatipun kowe semingkira kono paman. Kepiye miatur? Pundi dalem sewu pun sekecakaken anggenipun lengger. Ya ya. Kula badhe wonten. Pancen aku sawetara arep ana Rembak-rembak. rembug karo ibu. Nggih. Inggih paman. Mangke yen dawuh nimbali nggih. Ya. Ayo. Man rene man. Wis to paman. Kene lho tingale kene. Lah. Nek kok sing bersani.
Lho, lak ya kok. Wis raga tuwa isih kedah-kedahe kuwi ning dalem kepatihan ya nglipur manah ingkang nembe nandhang kita kados panjenengan menika kan. Injih kados. Menawa ana ing kadhisi bakal tindak. Injih. Perkara apa? Inggih, kula menika janipun narak. Ngemban dawuh Kanjeng Adipati Wiranegara. Kok namung sak kula menika dipun dawuhi kedah ngentosi kalengganipun Kang Mas Jaya Sudarko. Kuwi janipun kula menika dereng timbang menawi kalian Kang Mas Jaya Sudarko. Dadi ning papat yen iki mung arep ngendika kaya ngono. Arep umum. Menawa saiki wis dadi pepatih ngono. Wah, nuwun sewu Kang Mbok, kula menika mboten teges umuk, ning menika kasunyatan. Kula sak menika dipun paringi Purbawasesa. Aku ngerti. Ngreksa kajuwananipun Kang Mbok miyati di wonten ing dalem kepatihan menika. Sakti tembung sing kaya ngono. Injih. Sejatine ngerucik ati. Nyiksa atiku. Mergo wektu saiki aku ora disanding dening Gandha. Kamu mesti ngerti, Dimas. Menawa pindanane garwaku ora mung sedhela, Injih. nanging suwe Dimas. Wah. Saya lepat nyuwun pangapunten Kang. Mboten ateges menika kula badhe mundhal-mundhal perkawis utawi menika badhe netek manah panjenengan kemutan dumateng Kakang Pati Jaya Sudarko. Ingkang sak menika nembe dipun selong wonten ing pundi menika. Ning nuwun sewu. Kula nderek priatos Kang. Kok injih saged Kang Mas Jaya Sudarko menika sambet kalian Bilong menika. Kula ingkang ngantos sak menika mboten mangertos Kang. Ning menapa Kang Mbok kinati priksa? Kang Mas Jaya Sudarko menika reraosan kados pundi? Menapa kados Sak ngertiku, Dimas. injih? Garwaku kuwi ora duweni watak sing kaya ngono. Ora tau sing jenenge sambung karo wong sing ora kenal. Ning Sing julid, injih. sing kena ngopo. Kasunyatane iki kabukten menawa tumindake garwaku kaya ngono kuwi. Sak ngertiku garwaku ki bisa ngayomi aku lan putraku. Nanging ora ngira babar pisan, Ning Dimas. nyuwun pangapunten Kang. Sok tiyang menika boten saged dipun piji kanthi tata lair. Ning kedahipun Kang Mbok dipriksa. Batosipun Kang Mas Jaya Sudarko menika kados pundi? Mbok bilih wonten kerentek wonten niat ingkang kirang sae. Kang Mbok boten nate ngraosaken ngaten. Ora. Saestu menika. Kang Mas Jaya Sudarko ora tau ngendika sing kaya ngono. Ning pusakanipun menika dipun beto belong. Menika ingkang kula gigumun. Kula menika kaget nalika belong menika beto pusakanipun Kang Mas Jaya Sudarko. Lan rikala Kang Mas Jaya Sudarko dipun paringi pidana Kanjeng Adipati ngendika dhateng Dimas nata sedherek aku pasrah dalam kepatihan saisine ngaten Kang. Garwaku ngendika kaya ngono. Injih ngaten. Kula ugemi menika. Tegese pasrah kepatihan sak isine.
kuwi kepiye, Dimas? Piye dasaripun mbok menawi menika sampun kersane ingkang kuwaos. Kula menika nglintir menapa ingkang sampun kasampiraken jejiban dening Kang Mas Jaya Sudargona. Ora sah ngendika. Kabeh wis kabukten to, Dimas. Menawa wektu saiki sliramu wis kelintir kalenggane Kang Mas Jaya Sudargona. Kang Mbok. Kula menika ketang tresna kula dhateng Kang Mas Jaya Sudargona. Kula menika mboten kuwaos perih manah kula nabet saklebeting batin kula menawi Kang Mbok menika nandhang batin. Menapa malih anak kula miyatun. Senasa menika dedet getih daging kula nanging miyatun menika sampun kula rengkuh kados anak kula piyambak. Emut Kang. Kula ngantos wiwit dinten menika kula tasih raos utawi wijining katresnan kula menika tasih kineker wonten ing manah. Kepara mboten pejah nanging saya ngrembaka. Ngantos ing tikti wedal menika kula dereng nate caket kalian lah. Cukup, Dimas. Sliramu aja ngendika perkara tresna. Sliramu kepengin dudah tresnane antarane Umiati karo Nata Sudargona. Ora, Dimas. Aku wis kagungan garwa ya Kang Mas Jaya Sudargona. Apa meneh aku wis kagungan putra sing dewasa. Aku ora bakal tresnani priya liya, Dimas. Nuwun sewu Kang, nuwun sewu. Mbok bilih menika kula kaanggep cumantaka utawi minglar saking udawanani negari, kula nyuwun pangapunten. Kula namung badhe matur. Menawi rikala semanten Kang Mbok Umiati menika gadah sabet tresna kaliyan. Ketang tresna kula kaliyan Kang Mbok Umiati wonten tetembungan. Senajan to tresna nanging ora bisa duweni. Kasunyatanipun Kang Mbok menika dipun wengku Kang Mas Jaya Sudargona. Tata lair panjenengan menika garwanipun Kang Mas Jaya Sudargona. Nanging saestu tasih mekar wonten raosing batin kula bilih Kang Mbok Umiati menika sisian kula ngaten Kang. Ora, Dimas. Nuwun sewu lho menika. Aja tok bacutke. Aturmu sing kaya ngono. Berkoti kepiye wae. Katresnan wis kapenting. Aja kok pindah meneh katresnan iki, Dimas. Tiang gesang menika kedah ngakuti kasunyatan. Sampun nglambrang ngombrong menggalih pewayangan ingkang boten ada. Nuwun sak menika Kang Jaya Sudargona wonten ing papan kula bali sing ngantos-ngantos jenengan. Menika menawi saged manunggal mujudaken tresna kula ugi kaliyan Kang Mas Jaya. Kula aturi menggalih Kang. Dimas napa senajan to saiki garwaku kuwi dipitulah sing ning tresnaku ora bakal untung. Tresnaku tetep rembaka kanggo Kang Mas Jaya Sudargona. Aja Dimas. Ampun boten kenekan. Rikala kanggo ugi netesaken weluh netesaken waspa wonten bondo kula. Kaliyan sineksenan jagat sak sini mbok menawa aku dadi junjungan kabeh ana sapa kanthi swasana lan pumbane sing poso. Aku ora bakal sehat. Kemutan boten.
Monggo kula aturi mirsani wonten ngajeng wonten mergi ingkang alus kedah panjenengan lumampah lan tumapak wonten mriku gegandengan nasta kaliyan Kanggo menawi sak menika dereng kersa ngendika iya kula entos ngantos puputing jaman Nata Sutirta boten badhe gandeng wanita sak sanesipun kanggo miyaki. Eleng Mas, eleng aja diteruske. Panjenengan ingkang kula aturi Bu. Panjenengan wanita ingkang kula tresnani. Mestrinipun kagungan raos tresna dhumateng tiyang ingkang tresnani ugi. Dimas. Nanging miyaki sing teken biyen bisa. Senaosa kados pundi kemawon kula saged nampi. Ora. Kang kula badhe ndodhok raos panjenengan. Panjenengan kula aturi mandeng mripat kula kalih menika. Wonten dahana mangalat dahana tresna kula kaliyan panjenengan. Aku ngerti menawa sejatine tresna iku ora bisa pisah. Ora bisa pedhot ana ing timbang. Nanging aku kudu kandha kepiye? Menawi boten saged ngendika sak menika kula rantos Kang. Tak baleni pamucapku. Kaya rikala aku bebarengan antunan tresna karo Slila. Menawa pancen tresna iki bakal nyawiji, bakal dadi judune. Pasti aku bakal dadi bojone. Ning mengkono. Nanging kabeh iki mau kudu nganggo wektu. Kula rantos Kang. Kula pitados menawi sihing katresnan panjenengan tumiba dhumateng. Monggo kula aturi manjing wonten ing dalem kepatihan. Ning aku njaluk wektu. Iji. Aku njaluk wektu kanggo mikirake perkara. Saestu Nderekake. Aku sing mateni Nata Sutirta. Hanya doa iku mung gelaring toto lair. Kowe wanita rucah. Kowe wanita lemel. Kowe wanita kang ora setya marang bojomu. Aku lagi nampa pidana. Mergo perkara kang ora tak tindakake.
kowe wis tegel ayumu marang wong kang tegel mitenah bojo. Apa kaya ngono Pitandha Setya Bukti? Bisa. Nanta Sutirta wong sing wis gawe sengsara. Munduh kowe bakal Orang ngerti merem mripat. Umiat yen jagat Rembang sing kedulungan wanita sing kaya kowe. Ora wanita Rembang bakal asor derajat mergo nulak marang Pakarti. Nek kowe matur kaya kaya apa kabeh wanita terus kaya kowe.